Gak apa-apa. Waduh gak apa-apa. Kayak aku dek biyen ya mu nyokelit 2. Enak nyoteng kabeh kok. Masa Mas Diji nyeteng loro gak iso? Yo iso. Aku dek kan loro malah ngene. Siap. Iki kalau surat iki coba Mang. Aku mbek sapa iki? Mbek Mbak Dewi. Pesing. Mbak Dwi. Coba kena iki. Bulan banget. Mau duduk situ enggak tahu. Oke. Lah piye nih? Kowe tek ngono ae. Kowe aja men. Kowe tek ngono ae nih. Ya, di rumah masak. Kowe lho, Hani iki lho. Bahasa jajan yo. Lho nek sapa iki? Kuwi gene ndang kemleset sing kok untuk kawa. Dawet Amit Demur lek wis. Ayo, Dek. Lek apa? Leni cari. Leni cari. Yakin duwe kucing. Kok enak kok ya, Dek? Malah aku motor. mlebunemu. Ayo Mas Mengko kan jowo. Kalau motor njero. Ayo. Ayo tak tar ambek orang ini lho mbek ibu kok ben roh wonge. Ayo. Nah, assalamualaikum no. Waalaikumsalam, Mbak. Mangga, Mbak. Ya. Iki Mbak Leni, kan mlaku mani? Ya. Terus apa mang? Terus apa nih? Bu cari. Terus. Ya wis. Iki kowe cekli ya ngene lho, wis, sudah. Iki nggone ais. Dang, Rono, tak anteni kene ya, nek kucingnya gak wani, Bu. Gak apa-apa. Di kucingnya aku. Heeh, di kucingnya, nek kucingnya akeh. Aku kon anakku. Ayo, Amet ya Mbak ya. Nyah wis kok tak bener bareng nek opo iki. Wis gak apa-apa kertasnya ya, sak kertas-kertasnya, Mbak. Apa ya, Bo? Rekreasi ya? Iya. Tanggal piro? Telu. Gila. Wis tau rekreasi. Rekreasi nanti. Jogja dong. Aisi TKI. Iya. Ya Allah TK wis teko Malioboro. Ngopi. Iki gawe Mbak Eka. Oh iya, wis kadung mantuk kok tak telepone ya. Iya. Lah aku mang rono sik ngetan nggone Mbak Roma. Kanggo Mbak Lipa, Mbak Widi, Mbak Titi paringi mangan. Iya, iya Les. Ayo Mbak. Iya Mbak. Aku ya wis dikokon mangan kok ning kono. Tak rono sik ya. Saya lagi ngantem nih. Wes. Aku wis tan jebok daging ning gone musala nang kelompok guys kilo daging tuh. Kirang ning pemain iku lho guys. Mas Dimas kono kuwi. Jadi aku untuk konggone kalau Mbak Lipah mang ya guys ya. Dari Mbak Widi kuwi panitia Mbak Oma terus mari ngono konggone iku guys satuke Mbak Dene terus iki konggone nang kampok terus si satu iku ya konggone musala ngene kusun guys. Alhamdulillah. Guys, lanjut mana? Ini dari nang kampok ambek Bu Sun guys, emang dari Mbak Lita, Mbak Den, Mbak Widi guys, terima kasih ya guys ya. Wis tak delok kulkas dhisik. Guys. Pasti. Nek sebab guys. Lanjutan konten yang siang itu aku ulangi oleh Mbak Lipah itu amanah Mbak Widi sebenarnya oleh Mbak Lipah yang muncul seperti itu. Terima kasih dari Mbak Widi saya nggak mau sebenarnya terima kasih banyak jelas sekali berkat barokah ya Mbak Widi. Terus guys aku lanjut ini mau Mas Riki kan
apa jenenge masuk jam 10. Jadi kita berdiri jam mau ya terus terus mari orang berdiri. Soalnya ini masuk dari jam biro sekarang ternyata ini jadi kalau kembali itu jam 10 guys kan apa terserah ya guys ya nggak apa-apa sekarang begini kan soalnya bener-bener ya guys. Terus ini tak lanjut aku kendala ini produk negatif guys soalnya kan ini keluarga ya guys ya. Boleh mau sih jujur berdua jujur paling biasa iki bakalan fry kali mah yo fry terus minum air fry mbak enang fry pentol ki mau ki betul aja yang tak gas aku apane tuban zaman segala lontar terus lagi lagi dalam soalnya ki makan lewat juga lewat aku kan sebenarnya bisa tapi ki sepi ya guys yo ini sepi guys bakso dia terus ke anak itu dan memang aku udah break gitu jadi suka makan rame guys memang guys ini aku tidak mau beraktivitas kalau mbak Lita itu kan wes sesuatu terus sama terus hari ngono mulai itu terus aku juga ada pintukan untuk ini dan terus memang sudah ngapload dan upload ini nama Facebook sesuai itu neng ngarepe omae berarti kalau masih terus di kono ya kan juga kalau makan ini dan mungkin mau terus jadi terus aku tunggu guys wih gak masak sih aku tunggu sih terus masak itu cek kae mie ayam gone Rena suka iki guys gak dodol kene iki terus mari ngono kae Mak Eko ya gak dodol terus Mbak Endang kae gak dodol pentole ya wis entek gak ono guys pokoknya sepi blas kuyup bakaran Mbak Martes tutup guys nek bakaran kono ya gak ono blas gak ono wangi pentol gresik ya gak ono lho guys martabak ya gak ono anake kae nasi gorengnya Mas Budi yo guys tapi ki dolanan ki rame guys paling kan wong mudik weekend ngene iki yo weekend gak weekend ya guys yo wong mudik padha pulang dadine dolanan iki rame yo guys dolanan rame tenanan lewat abang arep ning gone Mbak Ika lamaran ya guys ya lamaran Mbak Ika karo acara guys lagi odong-odongnya lewat saodong-odong mari tenan ayo guys yo tebaan itu lho guys ki level 1 aku gawe anakku guys kebrekin langsung mulai gawe anakku ini mie kecuan level 1 guys aku tebaan ini lho guys dulu iya tapi tak pangan nih kena guys kalau guys Mantul.